Rasane dadi wong ora duwe ning kono ning kene selalu diece salah bener padha wae pote-pote dadi wong ora duwe. Kembangi lambe ora suke pondo ake wong ino randuwe materi kok ake sing meri pengeng leng rungokne gawe panas ati. Opo yo kudu ngene rasane dadi wong rasane perkara pondok dibeta-betake ora kepikir omongane tangga nanging saya suwe kok rasane lara. Dadi wong ora duwe ning kono ning kene selalu diece salah bener padha wae pote-pote dadi wong ora duwe. Ora suke pondo ake wong ino randuwe materi kok ake sing meri pengeng leng panas ati. Rasane dadi wong ora duwe ngalor ngidul selalu disepelekne dirasani tangga mung ketok eleke pote-pote dadi kembange lambe. Perkara pondok dibeta-betake saben dina sujud tirakat nyuwun awak pun paringi sehat ora lali rasa bersyukure iso nglakoni urip tanpa sambang iso nglakoni tanpa sambang.